ini. Ora. 5.000. Ada duit. 5.000. Aku duit ya lunga. Sapa? Bojoku sunatan. Lunga nandi, Pak? Kaya karo campur sari. Lengkap. Dik kedung langkap. Ora nek tak pamit jane sedulur kene. Pirang dina? Pirang dina? 3 dino. Aku nginep seminggu aku. Ning arep sekolah SD. SD ndi? Kedung langkap ndak ro aku ndi. Lele apa lontong? Ya. Lontong ah. Lontong. Kosong. Lontong. Lontong. Lagi ada adang ya. Sopo mangan. Lele. Hah? Lele. Larang delo lo omong tok karen. Neng lore buker. Oh, Di Jember. kebonan anu apa? Kubu gadung. Oh, ndak ro. Sopo nyusul? Sopo sing nyusul? Sopo sing nyusul? Sing rono. Iya, sing nyusul. Sing rono. Ya aku diparani ngono. Oh, disusul lah. Yang kau beda motor arek-arek. Aku yang menurut. Lele apa ndak? Lele apa ndak? Iwak lele apa ndak? Embul ana apa murah? 5.000. Ora ro yo ngomong. Sik tak jupukno. Rp5.000 saja. Ora tak lu nemu maling-maling. Sopo? Apa? Lah aku tak omongin yang